Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak Pancen. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik setetek. Mau iso ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masyaallah. WA jam 4 esuk. WA piye Mbak? Langsung ampun kesupen nggih Mbak, mangke dalu. Supen heeh. Profesional ngomongnya job. Kok isu-isu to Pak, aku ya gitu. Jam 4 isu. Jam 4 isu. Subuh. Ya, kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus ya ngomong kok belum bobok to Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono yo aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah. Iya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan menjaga, betul, menjaga. Nah, sik to, sing jenenge nang YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diiklarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik Yahene kok belum bobok? Ya salah to, Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Dep tasmaku nyawang selendang biru. Selendang biru sinden madangkara wis kulino krungu. Coba aku tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Yu Tatin Titot ingkang made in saking Kulon Progo. Kaya apa selendange coba kaya apa? Mangga Yu. Kok ketok tuwa banget to Yu. Iki dudu oknume Petruke. Oh ya. Angger wong ora gelem tuwa. Ora mbiyen rasake angger wong wedok ngopo ya angger saya tambah umure malah saya tambah kemayu gumun. Ora Mbak Tatin, ora Mbak Lia, ora bojoku mesti senengane kok foto. Gumun. Mula sing kena sok-soke nuwun sewu wong lek ora mesti ndeloki status, ndelok story keadaan badan iki mboten mesti sok-sok ya pas wareg, sok-sok ya pas luwe. Yen pas wareg ngerti storine Mbak Tatin ora masalah. Nek pas luwe mereka dhewe angger story mesti ngrembug panganan sing dipoto panganan. Terus karo ngisore ditulisi berdoa sebelum makan. Mbok ngelingi lek kancane ya akeh sing ora iso mangan. Kono pe awake lemu mungan mengen. Lah yang di posting ya meng sambel lho. Apa pengen tak sambeli apa piye? Sampe ora ngerti ta lek wong perang biyen. Pengen sambel disambeli. Sakjroning perang kudu nggawa bedil, musuh teko dibedili. Jroning perang nggawa tombak, musuh teko ditumbaki. Perang nggawa repopel, musuh teko direpopel. Coba Latin, ya. Aku malah kelingan kuwinya. Coba. Janjimu janji selendang biru alah selendang biru alah selendang biru mengenai hati iki ora tekan ayo sing bener masa kempit lah
Apa? Ora. Galake neh. Kene lho yuk. Piye, Mas? Ayo. No, ora tekan. Ngono lho. Neratakan batin setiamu. Yuk, Cik Roklu. Slendang Somben neng Ponorogo tanggal 14 bintang tamune genti Mbak Tatin teng desa Kemiri yen tahun wingi Mbak Elisa pokoknya desa niku gentenan yen ra Tatin Elisa Tatin Elisa Tatin Elisa wis ngono ki terus Kok ora bareng ki wae ya, Jan. Hah? Kok ora bareng? lha kepenan awakmu no lek bareng nah. Niki bulan ini aku bersama Mas Petro ketoknya 4 kali ya. Ketoknya basa ngendi ketoke. ayo Dan 4 pon- kali ya semoga-moga iso lancar engko yen ora Mbak Elisa ya awakmu yen ora awakmu ya Mbak Elisa ngono Nggih, pokoke sinten mawon, sepenting semangat. ngono iki aku merjuangne lho Mbak sok-soke wong nanggapno bintang tamu sinten nggih Pak Dalang anu Mbak Elisa mawon Mbak Tatin anu niku pun kulino teng mriki lho nika niku duwe multi talenta napa-napa apik nika mawon lek mboten nika kula mboten sah mawon jenengan tanggap kosok ngono aku wong nanggapi manut karo aku lah yen ngono ki mbok kowe ngerti ya karo Madangkara ngerti ya karo aku Kon piye? lah gandeng sing lantaran ibarate wong jalan iki jembatane aku mbok nya Pak Dalang semene lho tandha tarima kasih ora kudu duwe lek duwe akeh tunggale digoleki kenek liyane ya kenek Liyane apa contone mang ngomong? contone ayo apik ya Tin yo lebokke Mataram Tatapan janjimu selendang biru. Lumbung desa Pratani ayo di mlebu kepiling Mas yo amun saking para kadang-kadang panitia
Gong nun. Ngancik wonten ing segmen goro-goro utawi season goro-goro. Nyuwun pangapunten pancen sampun dados kebiasaan tumrapipun Petro paminipun enten kadang dalang utawi pepunden dalang menawi goro-goro menika jam setunggal menawi kula lan kanca-kanca Madangkara lan ugi Kang Mas kula ingkang nate sowan mriki kalian Mbak Elisa 2 tahun yang lalu mesti le goro-goro niku rada mundur linggukane ya diundur ngoten niku. Mbah Sukron niku malah sosok jam 12 nembe goro-goro. Abah Entus Suwargi jam 12 mbiyen. Ha iya, Dadi duwe cara, duwe strategi dhewe-dhewe ya, Tru. Nggih. Nadyanto nuwun sewu menawi dipun tingali niku ing laladan Kali Pancur mban-mban kerep mriki niki ngalian mriki janjane wis kaya piyayi kota. Blegere gebyare kaya piyayi kota ning nyatane jiwane tetep jiwa jati diri budaya Jawa. Buktine isih kepareng urip-urip mboten namung uri-uri. Ning urip-urip wontenipun seni tradisi kados wayang kulit dipun gelar setiap tahun. Tur nyatane mboten namung njangkepi adat gandeng setiap kakak niku urunan pira, Gong? 50.000. Nah. Mula ya ana rasa handarbeni insyaallah mbarokai dumateng sedayanipun. Ing atase dalange namung Petro parandene meh jam kalih tasih kathah para sutresna budaya ing tasih kepareng lenggah mboten namung bapak-bapak ning ibu-ibu adik-adik anak-anak kula tasih wonten ingkang kepareng nenggani dumateng kula nganti meh jam 2 sing mirsani sik akeh iki ora perkara dalange apik bintang tamune becik warangganane ayu pengrawite kompak niku mboten. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton wayang Kali Pancur terhadap kelestarian budaya Jawa Indonesia kan niku. Ya semoga-moga didongake tetap lestari ya, Truk. Wis dalange sapa wae sing taun wingi ya Mas Greng. Heeh. Saiki awake dhewe mau panitia ya wis mundhut prisa, Pak Sutriyoso. Sinten Pak Dalang ya iki niki tak tawak-tawake. Ya, Mula nang kene kowe mayang apik kaya apa, taun ngarep tetep ganti dalang wis to. Iya to, heeh. Mbok kowe lek sabetan nganti adus keringet, leh Fragmen apa jenenge Suminten jan nganti gulung-gulung tekan genset kono. Sok dalange ganti ning bintang tamune iso padha. Iya ngono. Pancen perkembangane wayang kaya ngono. Ngono kuwi. Mula ya bener para sepuh ngendikake wayang ora mung tuntunan, ora mung tatanan, ning jaman saiki lebih banyak tontonane. Mergo wong iki butuh hiburan karena hiruk pikuk kehidupan. Mergo rekasane wong golek sandang pangan, arep oleh munggah nyatane dhuwur ya angel dicontoh, angel ditulat, arepe piye-piye anane mung mangkel, kepengin tuku pertalit nyatane malah dioplos. Ha iya. Mula ya butuhe golek hiburan sak bisa-bisa wae dhewe nglipur marang para warga masyarakat mban-mban kerep karo Kali Pancur kene. Syukur menawi saged nglipur iwadene mboten kok wayangane kaya ngono, wayangane kurang gayeng, wayangane kurang sigrak. Kula secara pribadi nyuwun pangapunten ingkang agung. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Sak gaduhing nalar sak kadaring lampah awake dhewe ngaturake sak bisane ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Nadyanto ana kendala hujan ning tidak mengurangi semangatipun para panitia sangat luar biasa. Karang tarunanipun nggih kompak solid penuh dengan semangat lah menika ingkang elok. Menawi para nemen-nemen dipun libataken wonten acara-acara bersih desa ngeten niki insyaallah niki mangke mboten badhe kepaten obor. Tegese tongkat estafet dari para sesepuh akan dipegang para generasi muda kaya Karang Taruna. Insyaallah nganti kapan wae tradisi bersih desa tetep ana, andayani ing laladan Kali Pancur mban-mban kerep ngalian anane mung berkah lan rahayu selaminya. Nah niku. Amin ya rabbal alamin yo. Siake pamundhut, Truk? Ya. Tak goleke waranggana sing kembar. Kembar. Sapa? Mbak Elisa Orcarus karo Mbak Birgita Ayu. Ya, ketoke Mbak Birgita wis akeh sinau belajar ning Mbak Elisa. Ora mung Mbak Elisa sing dadi bintang tamu saiki ya Birgita mulai luar Jawa ya. Ya, sik Jawa sik keluar meneh. Ha ya, senengane keluar. Ha ya. Tegese ning luar Jawa ngoten lho, Pak. Niku pun kulino strategine Mbak Elisa piye dicontoh, ditindakke. Nyontoh ora apa-apa wong dalang sapa sing ora nyontoh, mending nyontoh.
Engko ya akhirnya dilumpukke nyontoh kae akhirnya menjadi jati diri seorang Birgita. Lah ngono kuwi. Buktine wingi diujak karo para penonton ngibarate lemah malah kaya dirabuk dine tletok akhirnya tandurane dadi subur. Lah ngono kuwi. Lah ning luar Jawa wah karo Mas Catur Nugroho wah tenan dhek. Ha iya. Semelu marem. Yo berdiri coba kaya apa tukung-tukung Mbak Lisa dan juga Birgita Ayu. Yo. Para lenggah mang tamatke mang pirsani mirip kaya jambe sinigar ora enek sil bosok ora enak Piye plek to? plek padha cantike dedege ya padha le apa ki jenenge cantas ya padha dedek piadek ya padha dedege ya padha pakulitane padha mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar lek Birgita iki solan salin terus oh gonta-ganti to piye resep kok iso entuk birang-birang ganti ki ora tapi tambah tuturana Mbak Lisa iso kaya ngono lho jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi tambah ki ya ora apa-apa emang kalau memang belum jodohne ki ora apa-apa bulan akeh sing akeh sisan ora apa-apa kan masih penjajakan engko kira-kira ngendi sing paling cocok paling plek karo kowe ya engko kek plek maksudnya menuju ke kompak gitu loh menuju plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya plek nah iya ora pas jupuk nganu to nyengket aku udah kates ngono nyengket kates to ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun nggih estu lho Mbak Lisa piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum aku ya ora pati ndunggo ngono karo Gondomono luweng. Aku ya anu tadi tuh lupa loh aku kalau gak lewat gerbang itu. Wuh ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kemut. Kayak angger duwite entek lali modele. Ayo. Mbak, berarti jenengan karo Mbak tapi tekane pas udan mau. Pas nggih, pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Ya nganggo payung kan. Terus sampean kok ngomah nggawa payung? Lho yo enggak, seko ngomah yo nganggo gerobak to, mosok yo nggo angkong. Maksudnya ning mobilmu enek payunge ngono lho. Onten. Sedia payung sebelum hujan kan. Yo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh, Elisa piye? Iki mangko urung teko. Lek teko kene mesti pas udan iki dhek diudani iki mesti ngono. Maksudnya ini dianu lho, kena udan, banyu udan ngono lho maksudnya. Diudani toh? Iya. Diudani toh? Sik toh. Piye wong Jawa bener ngoten nggih, Pak? Lek udan lek diudani toh. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti, ora. Lah nggih. Kula wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Hah? Masyaallah. Sing udani selamat. Kula sing selamat. Kula diudani tapi selamat. Maksudnya tekone rene wilujeng selamat. Saget ke pangge sederek seneng regeng bumarengeng lah sinden omongan ting plekutuk wong kena seneng ya ngono ae lah yo kaya mudeng ya Pak Bu iki lho mudeng ora ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak dalange kan ya seneng to Pak iki aku wis mencoba ben ora tekan kono aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho lah kok mak utik-utik karepmu piye Bir ya gak apa to Pak Jan. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setetek. Maiso ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masya Allah.
Mbak aja papat esok. Mbak piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih, Mbak, mangke dalu. Supen, heeh. Profesional ngomongin job. Kok isu-isu toh, Pak? Aku ya gitu. Jam apa isu? Jam papat isu. Subuh. Ya Subuh. Kok enjang-enjang toh, Pak, gitu. Ya terus ya ngomong kok belum bobok toh, Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono yo aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah. Iya berarti sebagai wong wedok kan wis jejek kan. Wis menjaga, betul, Menjaga. menjaga. Nah, Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diiklarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik ya ini kok belum bobok? Ya salah toh, Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA no lho ora. heeh, wis mlebun cenan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh kok. Iya ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangi ku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyo. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Heeh. Kok sinden madang karena kok mau sore. Oh, aku bukan urusanku. Urusanku dengan bintang tamu 2 ini, kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Oke sih. Lek Pilih kasih. Pilih kasih. Tak dengake dompetmu ilang neh engko Pak. Wah, enggak keprok ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajakne bisa. Berarti sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Terus bintang tamu. Kompak ngono maksudnya, kompak. Iya kompak. Seneng ngene iki mau aku ya mau komen Pak, mumpung iki mumpung. Apa? Mbak? Ini kan tadi ya ono sing komen sorone iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor jaluk-jaluk saweran. duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih desa. Bersih desa padha karo Merti Bumi. utawa sedekah Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Yo wiyoga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya ngono. Masane njaluk susuk ngono. Lah yo ora do suwi tak kira simbah kok daku sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo iki dewe-dewe. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk nglebokne. Aduh kok bintang tamu kok kaya ngono yo kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ujub syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen timbulnya cah ijen. Apa? Apa tuh Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter, aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. dokter tenan. Lah aku masuk angin ini dokter akhirnya aku ngono kuwi. Terus? Hah? Terus periksa. Asam lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengape to? Dhek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak? Boleh masuki to. Lah. Boleh memasukkan. Lah aku tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya? Boleh memasukkan, bebas. Dadi semua orang boleh ya? Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, ha? Ya aja neng. Pakai dulu. Hah? Arep memasukkan. Ini kita aja pakai plastik Sedekah Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dindi iki. Oh kok iso plastik, biasanya tisu plastik Oh. ora. Ya itu mau tak nggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Nggih, Ya tak nggih. jelaske. Nggih. Iki cara desa negara tawa-cara, megara tawa-tata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara kala. Mikir aku
terakhir. Kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Yeah. Iki pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Siap. Ngersakake podang kuning. Bawa dijak mboten iki? Hah? Bawa dijak mboten? Dijak Melu. no, iki melu nggih. Iki tulisannya genah bawa podang kuning. Iki to, Pak. Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. aku jujur wong ayo maksamu. Iya. Coba, ayo. Sing junior sik. Ayo, Ibil. Ayo. Nadia Pirpon, Pak? Pak Jam. Oh, Ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya tak. Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang. Mana ya? Remuk. Pada. Seni jaluk dikekke. Tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahi ya. Opermek napa tambahi? Tambahi Tambahi, no. ben marem. Cengkoke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo, takon bar takon-takon bari isu njaluk undaan. Birbit. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Halus manis nangsem make. Hop, lah titik ngene penak. Ayo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah. Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng Nah. sinten ngaten. Oh alah kuwi itu. Tak kira lan jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbah. Mriki, Mbak mriki. Trima pundi? Oh, nembe ngatur. Ngatur yo, ngatur. toyan, Oh. toyan. Ngatur. Ngatur. Toyan. Ayo. Yo. Nunenu. Malah ngajari. Dene dalange pantes yo ngono, sah-sah. Oh lah iya. Biyen biasanya aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ae ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya nggak ada semburan-semburan cinta. Wah, Betul, Wi, Pak. sudah Betul. mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Golek isi podang jenar Lah niku sampun, Mbah. Mbah, Sios boten. sios boten, Mbah. Mumpung tesih kalih larik niki. Wah. Serung rampung le pipis. Nggih, pun niki sampun. Pak. Wah, mriki Mbah Trima, Mbah, mriki, Mbah mriki, Niki, mriki. Mbah. Ninggal. Nggih. Nika, Mbah, tasih kalih larik niki. Nggih. Wah, heeh digembol. Salune, Mbah, jalane, Nggih. Mbah. Seselane niku lho. Selane. Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ora nek kancane. Nggih, di sini aja Mbah Trima. Nggih. Walah, apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia, tepuk tangan untuk Mbah Trima luar biasa. Sehat, Mbah. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mengke dipun baca Pak Dalang nih. Yo sampean no. sampean. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, Ayo. oke. Mriki, Mbah.
Oh, kungkung. Kung. Nana, ibu. Kok bunga kok tan ngurung seriune. Ki neraske bawa. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Balik terus Pak. Nyanding dadi Bisa. Iso. bisa Mbah jenengan mesti grogi disanding sindan-sindan iki to. Aku grogi to, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Nggih baleni mboten napa-napa disetip. nyanding Alon-alon, Mbah. Bisa. nyanding bisa Dadi? Putra. tombo Mula kali pancur sregep wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah jenengan niku. cah kene omahe kono Napa niku? Nggih. Mbah, jenengan semangatnya luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. ora kencang kae iki Lah apa? tak peres Peres masane nek sapa diperes ora senengane. Ning elok jenengan sehat panjang tapi yo umur. gumun dong karo jenengan niku Napa, Mbah? lah bukesi nek kladene mejo isine jajan tok nganti aku bermangan no. Sinten? Lah bukesi to. Lah mergo jenengan mriko lak nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Lah aku yo gumun Niku do golek piring dhewe teng pawon. yo dasar nuleh kaya mbok gawane kresek ngono lho. Kaya ora iki lho. Napa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca teng mriki entuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono. Yes. Gini Mbak Lisa. Golek. Mau kan tak jak mandak. Nggih. Ciri khasnya ngono. Ciri khas iki nggih. Bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya. Boten. Ini seduluran. Seduluran pinten-pinten kemawon niku tondo tresno. Mendekat. Mbuh 2000 mbuh. Lah nggih. Ana gedhe ya ana Ana cilik. cilik. Nggih. Ana sing dawa, cilik? ana cendak. Ngono lho. Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. Oh iya. Ampun mandap riyen. Sareng-sareng. Nggih dikancani dua bidadari. Ayo, sareng-sareng mboten sari-sari lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning, nggih. Matur nuwun gulene, Mbah, elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? Oh anu masak putih. Masak gule niki lho, Mbak. Oh. Ngono. Dandake. Dapur sekar. Heh? Dapur sekar. Oh, dapur sekar seni karawitan nggih leres. Dapur sekar. Akhirnya dadi podang kuning. Ayo nggih. Nah, mulane kula dijenengke Trimo iki biyen niku bapake kula sok rak trimo. Nun? Ngono biyen bapake kula sok rak trimo. Sok ra trimo. Ra trimo. Sebab Iya. Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. Esuk awan iki tetep rak trimo. Nggih, nggih, Mbah. Kula kan iki judule kan esuk awan to. Hah? Podang kuning kan esuk Esuk awan. awan. Esuk mboten esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan emban kerep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. Esuk awan ning omah ora. Thank you.
mau siang yang ngasta pedalangan sinten, Mbah? Arun. Mas Arun nggih. Nggih. Ah, nggih, nggih. Kowe ra bayaran no. Non. Arun ra bayaran. Lah hubungane kalih kula napa? Wong Arun wong kene aku iki wong sarang anyar. Ora mau cerita tok lah. Oh cerita nggih. Ah lah dijareng-jareng nggo bintang tamune pira mau papat kok. Non? Bintang tamune papat awanmu iki. Papat. Gareng. Petruk Bagong Semar. Adine Gareng. Hah? Adine Gareng. Oh, ndi adi sinten kula malah mboten ngerti. Oh nggih. Saking ngerti Ngeten, Mbah, kula riyen nalika tasik sak Mas Arun niku nggih. Heeh. Niku nuwun sewu ndalang teng desa kula niku nggih ngoten niku. Berjuang ngoten niku. Ning jelang hati-hati lho, Mas. Napa? Lah gek ben ora diadangi ngono kuwi ana cah cilik-cilik nyogok Napa? Lah dikira salah. Oh ana cah cilik kok mburi kelir. Ah. Lah nyogok lha apa jenenge dikira salahan mboten masalah. Kula riyen nate, Pak. Niku mboten tutupi cah cilik enten 5 sirahe teng mriki crungul ngeten iki. Lah kok muni, wah kayak gedange. Kayak gedange no aku. Aku iki nglakokne werkudur. Wah, udu gedang. Wis ngono lho. Cah cilik mesti gedang yo dibetat ngono. Dibermak tus ngono langsung mak perpet. Ning ana cerita meneh. Napa? Nanggap wayang mantokke anake. Antone anake. Lah wong tuane rada budhek. Ah, Omahe sik gedhek. Ah. Lah kan yen kan ditukokke blangkon nganten lanang. Oh nggih. Pakmu tanggone dijajal yo ben jajal blangkon lho padahal niku salah Nggih. paham. Heeh. Lah sing jajal muni Dik blangkone sesak ngono. Oh, blangkone sesak. Heeh lah. Terus makmu sesak. Anake sapa? Pimpinane sapa? Ngono. Padahal ki blangkon lho. Oh. Lah ibune iki salah paham. Oh. Sing dikira sesak iki tunggale blangkon. Oh. Lah terus oh alah kon blangkon. Lah ngaten anyar kan ngertine iki kuwi siji kuwi mau. Oh, Lah nggih. terus ana jekno meneh. Napa melih akeh men bahane. Heeh, lah sing lantane lanang ki muni. Apa? Dik sesak tak silete ya muni ngono. Gembor mbokne. Aja disilet. Masa? Aja disilet. Oh, nggih. Ngono. Nggih. Nek sesak aja disilet. Padahal blangkon. Oh, jane jenis banyulan ngoten niku kuatah. Ning sosok iki kula mboten enten tenan. Persepsine bocah karo wong tuwa niku beda to. Nggih to. Lek bocah niku dikandani, pamane cah sekolah ngoten, dikek pelajaran matematika pelajarane angel mlebune, nggih to. Lah neng omah kondo karo bapake, "Pak, aku diulang matematika ra iso-iso." Lek ra iso kuwi berarti biasane ngantuk le. Kowe ning kamar mandi sirahmu telesono. Nah, ngoten niku. Ganti wae lakone ganti ya. Ganti. Ngene. Wah, iki jagongan ning angkringan jenenge Mbah. Iki aku duwe kanca siji, Pinten? Pak Gito. Nun? Lha iki mungkin surate mau dilakno Mbak Lisa. Lah ngene iki kula bocor riyen nggih. Suracane piye surasane? Nggih, wau ikete sampun to? Blangkon. Blangkon nggih. Katur Bapak Dalang nggih pareng nyuwun ending lawas sawo gletak saking omah pereng sedulur bonsai plat H. Menika. Ki usahane bonsai. Ah, napa? Usahane kembang. Oh, usahanipun bonsai nggih, paringi berkah, nggih, laris bonsaine menika wonten embel-embelipun. Diiringi anu napa sesideman. Nun? Sesideman. Sesideman nggih, nggih. Lah aku tak sing bawa ora apa-apa. Oh, nggih, nggih. monggo Tak monggo. tatin tapi sing Lho nggih no Apa nika nggih larang malah tanjake ya man-man nika. Delan kon nembangne mripate Apa? mak plowerok ngono langsung. apa nganu Sri Tanjung ya ora apa-apa. Lah Pak Waloyone jare gerah. Oh, Sakit nggih. bayane. Positifin napa? Arep sesideman pas Sri Tanjung jenengan. Ya sisteman ndak apa-apa. Oh nggih. Piye, Niku Mbah? niku pun jumeneng niku lho. Nggih. Mbah, kula pun Tapi- ngantek, Mbah. Mbah. Kong. Oh, pripun Kakung? Menika wonten dawuh menapa? Bawa Oh, sesideman. nggih. Tapi aku sih bawa sampean sing nuturi. Hah? Kon nuturi to sampean to ya. Konut Celemi. jenengan nek ngendikan niku mike dicerakke wonten mriki lho. Oh. Niki kula cekeli terus ngenten. Nah, Dicekeli tok. Ya rugi nek cekeli tok. lah. Maksudnya yo Wah, kan wis. Terima. Nggih. Nggih. Ya, nek watuk mboten sah di mic to, Pak. Nggih, monggo majeng mriki. Saya mau beda bukesi ya ben.
Walah, jenengan kok sapa-sapa arep dibeda lho, Pak. Lah oke nek ra guyon ki ora awet urip. Oh, ngeten. Nek awet enom ora ana. Oh, awet nom apa awet urip? Awet urip nek tuwa ya tuwa. Iya. Nggih Mbah, bawa Mbah. Selak pengen kula krungu suarane jenengan. Iki wis ngadeg ra dhuwur. Sing isor ora gelem. Mergo wis layu. Jujur. Coba. wiwitane. Wiwitane anderek sang paket priya bagot kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe jengkoke anyar kok. Penting tiba ora apa-apa. Krungkep. bendera terus kayuyong neno selendang kuning. Pak Dalan iki mbok ora warai to Pak Dalan. Aku jeglong-jeglongke aku ya. Mboten jeglongke, estu cengkoke enten loro pancen. Dadi enten NU kalih Muhammadiyah ngono lho. Wis jenengan sak metune jenengan mawon ceng pundi? Wis iso gelem metu. Aduh. Ya mbok diperesis ra gelem. Ha niku manut gendere. Nenenono. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking bukit ono Pak Dalan. Nggih, mboten Mbak Tati nggih. Suara kurang pramana ning wasis Ngungkrum maneng sinten Mbah Trima? Aku tak lali sih. aja jamang sik kok sik. Mboten. Ning dijagat ana godho kok. Wiwitane andere sinten? Dari Mas Cahyo. Nara ana godho ning nara ngandel takok karo Mbak Kesi iki lho. Godho mesti ana. Sing diarah bojoku terus ta. Terus iki Pak iki. Siap-siap lho Bu. Lho aku ngerti kuncine kali Mbak Kesi kuwi. Kuncine nomor pinten? Lah sampean ora iso ngono wis dikunci carane. Apa ta Mbah? Nah iya ora ya kon sing lurus ngono lho. Oh nggih, sing lurus. Siap, nggih. Nek pas nganu ya kadang-kadang ya mega. Oh nggih. Mula bojo sinden nek kon lemu ki ra iso mergono dalange menggak-menggok. Nggih. Nggih. Leres, Mbah. Awas, Mbah. Ayo, Mbah. Anggung rom. Anu Anggung rong marang bendara diasulis tio napas pijer mincang Pijer ngincangake alis. ora kelingan pijer ki mak cerit ngono pikirku. Jenengan nganggo wong sesedeman nganggo trit barang. Yang kelingan zaman biyen kaya pijer mincang ake alis. Mas masuk. Terus tresno sesideman.
Mas Gito. Monggo Mas Gito. Cida ora Mbak. Mbak. Ayo, Mbak. Mbak, aku tiwas mangap kok Mas Gito, Mas Gito. Tanggung jawab aku wis mangap lho. Pancen tak kon mangap. Lah, Ora tak mangap tak brungkal. Wah, Jem iki. Coba. luwe becik patenan tindak bisa. Urip ana Angkat ke kok. Oh iya. Senang
trima, matur nuwun sanget. Nah, Saniki minangka pamungkas pamundhut saking panitia, coba Mbak Dian Munasira, terus Mbak Tri Hastuti bareng Mbak Lisa karo Mbak Tatin menika enten pamundhut Kembang Rawi. Nah, nggih. Dipun aturaken. Nyuwun pangapunten mbok menawi mboten saged sedaya pamundhut kula aturi amargi nggih ingat waktu. Ayo. nggih niki wong nggih wonten pamundhutan napa sawo gletak nggih. Sesuk nek nanggap meleh ya Mas ya. Wah, kejeme. Lek kantenan nika pamundhutan kathah sanget Nggih. nggih. Kembang Rawi turun gunung, Dik. Wah, iki seberat sebelah nang ngene. Tapi ya Abot Iki- kono. Antep ki. antep iki ya antep. Ora oleng lho ngene iki gede-gede. Gak apa-apa Mbak, ada malah penak ditumpaki. Tumpaki barang. Nggih, monggo Kembang Rawi. Monggo Kembang Rawi katur sedaya para lenggah. Monggo. Yuk, cacos. Ayo Riri. Ayo. Nak ucap belo pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau pelayanan. Tak pernah ingkar janji. Harimau, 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 harimau pelayanan. Aja kalian.
Terima kasih, terima kasih. Mliginipun dumateng Mbak Elisa kalian Mbak Tatin sampun kepareng gabung Madangkara untuk ngregengke pargian wonten ing Kali Pancur mriki. Salah sami-sami Mas Petro, Mas Bagong, Mas Kareng, matur sembah nuwun ingkang kathah. Dene sampun dirangkul bisa berkolaborasi sareng-sareng wonten Kali Pancur. Mugi ndadosaken berkah katur sedaya para warga Kali Pancur. Amin. Nggih, mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten, nggih. Insyaallah benjang saged pinanggih malih wonten sanes wekdal. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun sehat selalu berdua ya. Amin, amin, Selamat sampai nggih. tujuan mriki ya. Iki bakal suwi lah diratemu Mbak. Dangu. Iki ketemu terus iki. 14 ketemu iki ya. Iki ketemu. Iki dicium juga. Hah? Cium ora? Ora usah. Ora sah ya wis Ora rasa. usah. Aku ngambung kowe kaya ngambung dream ndak. Terima kasih. Para besang semara